Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula niku ngaji niki kula niati. Kula ndak pernah ngaji di sini ndak sania. Terus kula niku nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula baca niku, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah, berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros iku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ro alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat niku. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula ngalami wusul niku terus kula nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu, saat di Raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa namanya? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe ad-dunya mal'unah. Mal'unun mafia, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'aliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu, yaitu yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah terus nulis teng dekat mimbari Rasulullah. Sampai berhari-hari sampai sekarang. Kalau nu ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'allim. Dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya mboten mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten nggih. Donya sakwise kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik iku pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik iku ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok mbayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan tidak ada ilmu syariat, andaikan tidak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoknya zina itu elek, copet itu elek. Ora ono pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi manusia. Misalnya ngaten.
Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Boro Singapura bersih kaya apa pengelem. Kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Enggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhil Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib, baik, menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darane apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya koyok wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir sebenarnya rokok selawasi. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jare roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nak akad tuh kan ketero anake teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa wis paling muk najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Iki tugas ngetero anake napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti ki cek Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head itu urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serata tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha, perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen niku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Hampir. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki sing sering dilantengan kula. Cek protes mbek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terrosta bijamalihil akwan. Ini penting kalau aturakan. Terus, kalau yakin melane ngendikane Nabi sumben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam, kelawan ilmu dihilangkan, dicabute ku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah.
Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura, karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama, Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor agak buan, wae pengiran deh. Soalnya ngono buan, wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam, tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen cek apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing lindungi ya Singapura. Dene mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik guys. Di kafir ta Islam ada wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Mestine tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing napa sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika pangeran aku ndelok bumi ku apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa mau yang berdua buat tentang orang. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran. Kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mah, wong alim mboten. Ana wong sugih teko njek donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sawanage mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tablik tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo surraton min dirham sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulehna. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ra sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten.
Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran ku. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman, kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lho lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buahmu mengedar untuk Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom ora kok carane ra zina carane piye wah kacau meneh malah ora kok penting carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot lho sakniki Islam tuh dikepung paham sing macam-macam jadi paham humanisme itu saiki ngepung jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apa? Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir. Mendingan Syria. Bareng Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwe nggodho bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggodho. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, sali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae, mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham gak? Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe dhuwit, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono, Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis komat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kedel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng kok ngakeh, kedel kula. Soale pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak ku bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik, iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bis sujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani adu-adu kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing ngalami. Anak kula sakniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi.
Anak kula teng Bekasi, Guys. Mboten saya salat tuh kok mboten. Mergo ora mangkel te bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku dunya. Tapi kula yo contoh kiai sugih mobile kathah anake yo ora pati salat, sampean pacaran. Mun kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat iku pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati, ya sedurunge kenduren iku lah Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoke paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Guna ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus sing bener kundi. Lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kundi. Terus mikir. Terus dia mulai mikir, Gus pikirane kiai mbek ngene ini kok beda ya ora beda. Coba bener aku ae aku. Ndak artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi apa Anda nanti yang menanggung hidupnya, jangan melarang saja tapi carikan solusi. Senengane andalane ngono, anggere lonte pe digusur alane jangan hanya melarang tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah kiai-kiai kon golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti sing dimaksud jenengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya ndak. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya. Jabu ya geloyor. Niku kula nu rapati roh, NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana ora usah paspor, ora usah nopo. Bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Dan itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalud dakwah. Ini mahalud dakwah. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik ndi. Ya apik ono. Wis baru ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing nopo? Sujud. Ya sudah seperti itu.
Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea iku nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki ndek penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Ya dadi taune wong alim wis pokoke misal ana santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya semacam ning Amerika kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoke bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek ora untuk beasiswa ta ora pokoke takoke kabar misal anak kiai kok kuliah di Jerman cek salat ta ora contoh ya alhamdulillah. Padahal sekolahnya ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'alliman. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'alliman. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya, mok klunak-klunuk ya wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten napa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan njuk menang didongakno kabeh. Nah cara ngalim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Udah menang kabeh piye carane? Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo lah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi 2 tahun mergo korupsi leren. Bariku bos ceritane piye? Bulan jare wali-wali, kematen dongaku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes, gak mutu kowe kok. Jadi maksudnya kula sakniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki donya iku ana kontrol hukume pangeran mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora, yo ngeri. Ya ngerine wow, misalnya petinju aduh manusa halal ta ora? Ya haram manusa kok didu. Tapi umpama ana ajarane Nabi, tinju iku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju loh cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara ke melarat kan dadi petinju langsung sugih. Misalnya sing menang 1 miliar, sing kalah kuwi jek 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia itu mulai tinju. Perkara sing kalah lah iku. Dalam analisis gak nganggo hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae, perkarane sing kalah pun entuk duit. Ana do tinju yo iri kok penak. Cara ora haram santri kula tak kon tinju mergo kalah lah mesti entuk duit. Yo jelas niku pancen aturane ngoten, sing menang sakmene sing kalah. Ya begitu semua. Di kula nganti kadang mikir, ya Allah. Sing darani apik iku napa ya ma hasanahu syar'u yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik. Tapi nanti hukum adat ila yaumil qiyamah itu seperti yang saya utarakan tadi. Mulane Allah akhire gawe contoh loro. Ana nabi saurip-uripe melarat, ya tetep nyembah pangeran, rupane Nabi Isa. Ana sing saurip-uripe sugih, tetep nyembah pangeran, rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah pangeran terus wong darani lancen awak ayem wis karek tinggal salat ngono. Repot, akeh lho saiki wong ngamati kiai, bangkune kiai ora men salat e uripe wis penak. Waduh. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip ra penak tapi tetap sujud. Ya ora iso. Ora usah nantang pangeran ngono. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya pas wae sujud wae dikongkon kerja nek ora dipecat lara kowe. Wis meneng ae nek ana ngomong wis meneng ae. Mau malah we percontohan. Yo lara tenan, marah itu lara tenan. Delok wae lara meneh ngalami.
Ya tapi itu, ya itu seperti itu. Lan kula nganti sakniki gak ada perhitungan. Aku apike. Kula sering nangis lho. Kula nak ngaji teng Narukan niku sing ngaji nggih kathah teng sarang nggih kathah sering nangis. Gusti kula niku mboten seneng terkenal, ya ora seneng di murid kathah. Tapi kula wajib nerangno ilmu ning gone wong sak aki-aki. Akhirnya tengah-tengah ngeten niku. Kula nu pede pas mulang tok ngeten. Nek ditamoni ora pati pede. Karena nak ngaji ku hadisnya jelas. Wong ngaji golek ilmu ku hadisnya jelas. Kemudian kok sampean golek terus ku hadisnya jelas. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal wis pokoke golek ilmu iku mesti swarga kan. Kemudian golek ra kecekel-kecekel kene. Lah nek kula nang hadis iku wedi. Gusti nak hukume sing wis ngalim, sing wis entuk sing ra golek piye wah ya repot tuh. Hadis iku gak rugen mergo sing cek golek. Mulane kira salim wis golek umur kok hadis iku jaminan kanggo sing napa? Golek. Ora hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing entuk ilmu ngene iku ora ono hadis. Sing apa? Maksudnya sing alim ono hadis dhewe kan. Pokoke hadis iku kanggo sing golek. Mulane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali niku pancen wali saka jalur wong alim niku kula gadah pernah Pak tengene Lasem. Nah, Mbah Hamid yang Lasem. Niku anggar wong sering sowan diken store Quran. Pak Kaji jenengan ngapal Quran nggih store kula. Nggih, Pak. Karena store sak juz mati, kadang ya 3 juz mati. Ya akeh sing mati dalam keadaan 3 juz, sing akeh ya 3 juz. Kula pengen praktekno Mustafa tak tawani tapi yo tapi kok terus mati mau setengah-tengah kudu. Engko nek tuwa Mas. Saiki umur piro to? Urung wayahe mati, urung. Dereng ngono. Oleh muni dereng banter. Kaya ora ajale. Ketika itu banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya wong umur swidak ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah sirine napa gaya ajaran ngoten. Sekarang tuwek kok ngapal Quran. Dari Pak Hamid, wong tuwek lah iku nom ning gone 2 hal, yaiku kepengin sugih mek kepengin mapan. Ya wong kan ketika Nabi kan wong iso tuwek kecuali loro, al-khirsu wal amal. Ambisine kepengin mapan iku cek tinggi. Nah, iku repot, wong ape mati, cita-citane cek kepengin sugih. Berarti ditulis pangeran, hadza yamut iki mati tapi cita-citane kepengin sugih. Tapi nek takkan ngapal Quran kan statusnya iku iki mati dalam keadaan kepengin ngapal Quran. Jadi himmah iku lha iku mlebu hadis man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi paham sang. Jadi ya iku jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan, tapi kepengin sing hafal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nek saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengin naklokno dunia. Wah, betul. Soben kene. Umur apa? Umur swidak dia. Umur swidak engko setor. Patang jus krungu kabar. Yes. Iku pas mati iku jenenge yaltamisu fihi ilman. Yo ngono. Kula nu rada cocok. Lah nang ngapal abot wis ngaji ngene ae sang rahat ngaji nganti tuwa ngono ae. Pokoke cek golek napa? Cek golek. Mang luar biasa mong golek ilmu. Mergi niku wau sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Iki kula rasakno tenan. Kula nu duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuwatah. Rata-rata wong awam kan kerja kasar teng. Nak cerita kula nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kula nate teng Malaysia niliki santri-santri bapak sing kerja. Masa Gus alhamdulillah Gus baru kae tau ngaji abe jenengan. Mriki wong edan kabeh ora edan kula tok. Perkarane Lah piye? Perkarane kula jek salat terus liyane sedan kabeh ora ono sing salat. Iki cek gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lho coba kalau dia andikan ndak pernah ngaji mungkin cara berpikir wong Indonesia ku pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Mau bakasannya wis. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, ngobel dari. Wis ngono pokoke pikirane mergo jalan sing tegas ku ngasih lo dhuwit sing lunglai ku. Tapi nek pikirane wong saleh kan ora. Wae ra sujud elek kok repot, wae ra sujud elek angel temen. Penak di.
Sokoke mau mikir bulet-bulet, sokoke gak wasjud ya ora wak tarif ngono wae, ngono ya wasjud. Tarif. Terus ngono, nyatane tenan, santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja wonten nak ndek dhuwit yang ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge ora tertib, gak dinamis, gak mobil ora. Pikirane pokoke luwih apik nyatane sujud. Ya wis ngono. Dak pikiran ini sudah mulai entek, mulane tak kampanyakno. Kowe lah aku tekem wis do kanut-kanut ngono aku seroh. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok pangeran bener. Pangeran mirsani utekem iku ora orientasine dunia. Wong Kanjeng Nabi nak donga seperti Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wae Nabi wis pirsa umate sok ben iku menjadikan dunia itu dari dianggap apa intine sampai Nabi donga marai donga Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmin. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik. Kabeh-kabeh ukurane napa? Ukurane apa dunia. Jadi cara wong saleh misale numpak mobil pikirane numpak mobil Alphard ora maca bismillah masyaallah iki kena laknat yang mau lali maca bismillah. Mbok numpak sepeda elek maca bismillah alhamdulillah cek maca ora bismillah wis ngono ae pikiran wong saleh pokoke wis ngono. Wis pokoke aneh jan wong saleh kok aneh. Tapi iku mahallu nazarillah. Tapi wong saleh ngene iki mahallu nazarillah. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa ya barokah pikiran-pikiran seperti itu. Malane Allah nggarape nyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iku ora sida. Piye wong alim sing pikirane cek bener. Malane omahe wong alim ning dunia iku kaya lintang sing ning langit ini hadis qudsi. Malane omahe wong alim go titen-titenan ya pengira. Ana alamate populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Usem kabeh ora jelas. Paham ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer thalibul ilmi iki cerita Imam Malik gurune Imam Syafi'i iku nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya ku akhirnya jadi murid para ke Imam Malik. Dekne ngalami wong ana cah nom mati semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelase mujtahid niku nderekno tobatane nata liyang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku ditanya apa yang kamu peroleh dari Allah dari barokah golek ilmu aku mbek Nabi mau kacek tolong soft jadi kacek tolong napa soft tolong soft itu sudah termasuk dia berarti dengan Nabi hanya 2 soft itu ada Nabi terus ada para sahabat terus di belakangnya ada dia enggak hebat tenan jadi Nabi terus sahabat terus dia. Nah, itu pun ya berarti 3 itu termasuk dia. Jadi zamannya Nabi justru luar biasa. Mau barokah padahal dia golek ilmu urung kasil ngalim. Dia urung kasil napa? Ngalim. Ini kula waca terusaken. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? A'tanillahu ta'ala bikulli babin ta'alamtuhu minal ilmi darajatan fil jannah. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari minal ilmi saya dikasih darajatan fil jannah. Ya contoh gampang ngeten nggih, misale Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho mus carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong iku kudu wadijen ambek apa hulkum. Sing syarat wajib iku pokoke apa mesti cara kene gurung ambek apa? Mana bahasa Arab roh, mana bahasa Jawa ini malah Arab. Kan gulu itu nak cara fikih kan ada hulkum, wadijen, mari, terus, tak warai lah. Pokoknya yang wajib diketok iku iki. Barokah iku wong sak donya nak mangan pitik halal. Mergo ana aturan apa penyembeli. Ya. Nak dagingnya kok halal, pantese mlebu swarga. Kok nak kok haram, pantese mlebu napa? Pantese mlebu napa? Setiap bab yang saya pelajari itu dadi darajatan fil jannah. Misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah, sinau meneh misalnya bab zakat. Dunia itu rawan subhat, mulane kudu dizakati. Ya jadi darajatan. Setiap bab yang saya pelajari itu dari darajatan fil jannah.
Padahal ki ngaji kula tok 11 tahun niku pirang bab wae. Wah, entuk akeh wis napa? Cuma kelirune sampeyan ngaji urusan donya luwih akeh. Lah ngaji waras sak wulan pisan sing donya bendina. Lha iku mari perkara. Fa'atoni rabbi hatta balaghtu ila darajati ahli ilmi. Akhirnya aku ning kono dikai pangeran nganti balaghtu ila darajati ahli ilm. Ngeten nggih. Kudu mau mentlot. Falam tabluh bi ad-darajat ila darajati ilm. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau rong bar wis mati, rong juz wae. Rong juz wis napa? Mati. Kena nganti 30 juz ora apa-apa kan dimulai saiki engko mati-mati bar pira? 30 apa? Kula di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak riyen kula roh tenan radi candalem. Setore bapak namung 8 juz. Bariku dadi guru, dadi PNS keluargane rada do seneng. Nggih, sering gejlekan. Bila tahlilan jejer kula maca akhir Baqarah cek tak oleh. Maca kulhu tak pengen. Aja maca kulhu. Tapi ini kulhu juz 30, setara juz 8. Kan saiki mangkel pol. Dadi nek agar ki mami kok kira-kira makmume ana aku. Gus ana ta ora? Rawuh ta ora? Rawuh. Mau tak maca Baqarah. Aku ora oleh maca juz 30. Setara juz 8 kok maca juz 8. Mulane cara aku imam-imam semaca kulhu iku akeh. Wong ora hafal Quran maca juz 30. Wah, kacau. Ya kulhu juz pinten? Jadi dene ora nganti ngalim. Faqala azza wa jalla zidu warasata anbiya. Wis tambahi. Faqat khatam tu ala nafsi annahu man mata wa huwa alimun bisunnati wa sunnati anbiya'i aw talibun lidzalik ajma'hum fi darajatin wahidah. Oh niki bisyarah gitu jenengan. Khatam tu mewajibkan ingsun. Dawe Allah faqat khatam tu monggo teman-teman majibno ingsun. Sing kata khatmun. Khatmun iki maknane napa wajib. Aku majibno ning awakku dawe pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne alimun bisunnati roh tradisiku wa sunnati anbiya'i. Utawa misale ora autalibun lidzalik ujek golek-golek. Kok sampeyan ini jenenge ijek napa? Golek-golek. Iku ajma'hum fi darajatin wahidah. Engko tak kumpulno mbek gurune fi darajatin wahidah. Mane koyo kula dadi ngalim kadang ya rugi perkarane ya ngono. Aku kadang-kadang iku tak rewangi hafal ribuan hadis iki wah serepot. Kena pengumuman kedua tuntas. Jadi mau gaya tok wong alim diundang sewu gaya. Misale Abdul Qadir Jalani tirakat 15 tahun lho mangan godhong Abdul Qadir. Masa dadi Sultan Aulia gratisan 20 tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumane ya Abdul Qadir itu jannah. Swarga pancen wong papan atas. Engko pengumuman kedua yo dan para penggemarnya. Wah, repot. Ya yes, kudu siap keputusane pangeran, paham? Ya yes, kudu rido. Mbok bojone barang padha ora roh. Kudune kowe luwih elek sithik akan mosok padha. Terus fa'atoni rabbi hatta balaghtu ila darajati ahli ilm. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe pangeran, pokoke angger gelem belajar derajate padha mbek gurune. Wis. Falaisa baini wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa darajatani. Aku mbek Nabi mau kacek 2 derajat. Darajatun huwa fiha jalisun. Itu satu posisi sing Nabi pinarak di situ. Wa haulahu annakulluhum. Terus wa darajatun fiha jami'u ashabi wa jami'u ashabin nabiyyin alladzina ittaba'uhum. Jadi 2 saf itu satu saf para nabi dan para ikhwanihim minal anbiya wal mursalin. Derajat kedua para sahabat. Terus wa darajatuman ba'dahum fiha jami'u ahli ilmi wa talabatuh. Terus saf ketiga iku wong-wong sing jek golek ilmu lan sing wong alim. Terus fasayyaroni hatta tawassatuhum. Saku pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengahmu. Padahal orang kasil ngalim. Faqalu marhaban siwala min datus. Wae disambut. Mane ki sampean ramale ngalim wis tetep melok ndosok. Tawassatu ndosok. Wah, repot. Saiki yo cah elek ra sopan asline, tapi piye wis. Tapi janjine pangeran, pokoke anggere melok golek ilmu yo dipadhek. Terus kitab niki kitab Kifatul Atqiya ini karangane Sayyid Abi Bakar Sato. Sami kalian sing aran I'anatut Talibin. Terus kula niku gadah sanad-sanad
Jadi sebetulnya dulu itu setiap ulama fikih itu yang ngarang kitab-kitab seperti ini. Saya Abi Bakar Satawu alim-alim yang tahun 1300-an ngarang I'anatul Talibin. Sa Indonesia itu sok alim nak sinau napa? I'anah. Tapi beliau punya karangan kitab ini Kifatul Adqiya. Kifatul Adqiya itu nyarai kitab karangane mbae sing aran Fathul Mu'in. Jadi mbae sing aran Fathul Mu'in itu tiyang alim. Jadi karangan jenenge Hidayatul Adqiya. Napa Hidayatul Adqiya. Ini terus disarai kitab niki jenenge Kifayatul. Kula sederenge sunate anak kula nu Hasan niku kula sinau Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Kula nu sering cerita tentang bojo kula, dhek aku gak pede, sowan pangeran gak pede kecuali bil ilmi. Biasanya saya kalau mau peristiwa besar, misalnya anak kula badhe sunat ngatamno kitab sitok. Pas Hasan anak kula badhe sunat kula ngatamno kitab Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Wingi badhe khole bapak kula ngatamno kitab niki, Kifayatul apa? Kifayatul apa? Adqiya. Nggih guling-gilingan. Ben ati kula sami kalian atine para ulama. Kula riyen sering didhawuhi bapak, hak kena kepen atimu bener. Sering sinau kitabe ulama-ulama. Ben pikiranem padha mbek pikirane ulama. Karena kalau kita baca kan kita ikut. Mulane penggali kula ya kok penggali ulama. Bayangno misalnya kula sinau Ihya terus eling, ya pikiranku kok Imam Ghazali. Padahal kok men delok TV kiat jadi orang kaya. Ngono pikirane ya ngono. Waduh. Untung pangeran Rahman. Gak Rahman wis dituntasi. Paham. Tapi kalau seneng akhirnya nyatane ra tuntas berarti ya Rahman tenan. Nggih gampang to. Barokah sinau iku iso niru. Nah ternyata thalibul ilmi temriki hatta tawassatuhum. Aku akhirnya ning tengah-tengah. Ya tengah-tengah ahlul ilm padahal dekne orang kasih alim. Faqalu marhaban siwa mali indawa minal masjid. Terus faqala lahu rajul wa malaka indawa minal masjid. Terus kowe mbek pangeran dijanjeni ditambahi apa? Qal wa'adani rabbi ayahsyurani ma'an nabiyyin. Kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Mau pas jagongan iku cek dekne soft telu. Soft telu ora jajar nabi, tapi cek dijanjeni pangeran kok nak ning masar kowe digiring ma'an nabiyyin. Gak kodang tapi. Pertama cek soft telu, suwe-suwe kok ning masar wis kelase kamar itu fi zumratin wahid. Fa ana ma'ahum ila yaumil qiyamah. Mau saiki sampai nabi. Padahal ora kasil ngalim. Tapi kasil mati. Lah kowe kan kepenginem kan kasil alim ora kasil mati. Mbok iku mlebu dirarah tak takokne kok nek mati. Fa idza kana yaumul qiyamati qala Allahu ta'ala ya ma'syarul ulama hadhihi jannati. Sebab nak dina kiamat Allah dawuh ya ma'syarul ulama hadhihi jannati iki swargaku qad abahtu halakum. Tak kena kowe. Wa hadza ridwani qad raditu angkum aku srido kowe. Terus fala tadkhulul jannah iki sing kula sering cerita aku kon mlebu swarga hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga sik nyafaati sik. Nah kula nu nak nyafaati sampean kuwatir iso bali mulane kula niku wah repot. Dadi sampean niku wali mlebu swarga mbek pengenan niku oleh. Wali-wali sing ngamati mlebu swarga tapi nak ulama ora oleh. Kowe ku ulama, nak teng Ihya malah hadisnya jelas. Kamu itu ulama biman zilati malaikati kowe koyo malaikatku kok mlebu swarga kesusul apa iku syafaati umatem. Yo lah anak kowe waduh golek ada wangil. Terus aku nganti ra ro dalane balik waduh. Mulane kula niku nganti saiki jek mikir. Nyafaati ndak. Jadi aku sebenarnya mikir kasih ndak ya. Ketoke pilihan kula mlebu langsung mon Gusti. Mon niku urusane jenengan. Kau santai nih kenal kan, kita langsung mlebu kan, tandani. Tapi nak iswaya jatam ya tidak larang mentolong mlebu kan. Jadi eleng-eleng dawuh Allah ning ulama, ya masyarul ulama hadhi jannati. Qad abahtuha lakum wa hadza ridwani qad raditu ankum. Fala tadkhulul jannah hatta taqifu fatasfa'u. Terus fa'utitum masyitum. Wis kenyafati sapa terserah kowe. Mulane ki nek kiai saleh iku utangi nganti ra iso bayar. Soben tagih teng napa? Akhirat. Nah nganti iso bayar ra iso nagih. Tapi syaratnya kudu saleh lho, nek ora saleh dekne dhewe ning neraka. Mulane dari Nabi nak ngutangi ada wong saleh. Mergo nek ra iso nyaur kok sing nyaur Gusti Allah. Mulane ana wong saleh diutang kowe kok bayar innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi aja akeh ya 10 juta wae lah aja akeh. Nak 100 mari gremeng. Kok dhisik ceritane kan ngeten, Allah wis janji nak hak adami iku ora iso disepuro kecuali wonge napa nyepuro. Lah suatu saat iku ana wong saleh, niki ceritane Nabi.
Jadi ini hadis sahih, ana wong saleh diutang ra iso nyaur ngantos teng akhirat. Pangeran iba jenenge wong saleh. Gusti kula niku teng donya ora ndek dhuwit ra iso nyaur. Akhire apike dikekno wong iku. Dikai sing ngutangi mestine akeh nganti apike entek. Wah 11 juta kurang kan. Kurang akeh wong nganti apike wong saleh iku entek gara-gara jumlah utang terlalu apa? Banyak. Nah 2 juta kan paling dikai qobliyah wis cukup. Dikai badiah wis cukup. Lah ya jare wong nak diutang kan. Jare wong nak diutang kan piye? Nagih terus piye? Kaapiane sing diutangi yo. Nak bahasa Arabe gampang, madin mbek dain. Madin sing utang, dain sing ngutangi. Nak bahasa Jawa apa? Angel utang mbek sing. Nak bahasa Arab kan gampang, nak sing diutangi madin, nak sing ngutangi dain. Utawa nak bahasa fikih man lahudan mbek man alaihid. Ya kalau bahasa Arab bingung, orang logo itu malah bingung. Walhasil terus bareng amal entek terus entek deh. Sampai wong alime itu ya rodok ngeluh deh. Waduh, ngamalku entek gara-gara utangku akeh. Semeneng ae deh. Pangeran gak kurang fasal, pangeran kan janji, pokoknya nak arung di sepuro ora iso mlebu swarga senajan itu kekasih. Akhirnya sing ngutangi mau didudono swarga kek pangeran. Wa yukhayyalu ilaihil jannah, yumassalu lahul jannah, ditampil lo swarga. Liman hada ya Rasulullah. Iku swarga kangge sinten? Ali nabiyin au siddiqin. Niku kangge nabi ta kangge as-siddiq. Siddiq ku sak ngisore nabi kaya Abu Bakar Siddiq. Sing kuat sinten? Dari pangeran ora iku kanggo kowe. Angger kuat regane yo tak kekno. Sinten sing kuat Gusti swarga kok mewahe ngono. Kanggo wong sing nyepuro kancane, nang akhirat nagih utang barang. Setelah akhirat iki apa? Utang barang. Mbon Gusti utangi kula bebas nompon niku. Terus akhirnya Allah dawuh kasih, ya siku gandeng jak mlebu swarga. Mlebu swarga. Tapi ngutangi wong saleh lho syaratnya lho ya aja berdua. Iku hadis sahih. Tapi aku aja peksa utangku ya moh ngel-ngelo sebenarnya. Aku ya moh ngel-ngelo. Dadi wong kancaran nang saleh iku penak. Umpama diutang ra iso nyaur wae kena disagih ning akhirat. Lah kowe nek ning donya wong tukang bodoni ning donya mbok tagih ra kethek, tekan ning akhirat dene dhewe ning neraka. Lah kowe naga malah nyemplung. Repot ngutangi wong ra saleh ku repot. Mbok tagih ning akhirat sing ngutang kowe wis ning neraka, kabeh mage memoro. Malah iso balik malah. Kowe saleh ramus, nak saleh tak kon ngutangi wong sing ning kene. Kowe saleh rahin, nak saleh tak umumno saiki. Yo tak kon ngutangi, ndonga seweruhen ra iso napa? Nyau. Sebule bareng wayahe nyaur ning akhirat, lho kan putih Gusti. Wah nang pojok. Serempet. Nah ini ulama loh. Kenapa ulama dapat fasilitas seperti ini semua? Karena tadi. Kenapa ulama masih dapat fasilitas seperti ini? Karena ilmune ulama sing jaga napa Islam. Apa ora ana Islam nggih wau. Sampeyan urip ning Hollywood ekonominya bagus bilang enak. Urip ning Panama ekonomi bagus bilang napa enak. Hanya barokah ulama wong Islam sak donya senajan to goblok niku tersiksa nek ana bumi ora ana nggon sujud. Kulo sering digadah santri ora iso ngaji kan kerja teng Malaysia teng Taiwan. Niku ngerti tak kok ikrasan ning Taiwan gak kerasan Gus kancanan wong kafir kok kerasan. Lho nganti ngono mergo didikane ulama. Umpama ora nggawa ilmune ulama angger ning daerah sing prospek secara ekonomi yo kerasane tenang. Barokah ulama mereka tidak kerasan. Mergo ora nyaman ning bumi sing gak pati kakean tiyang napa su. Gimana ulama entek yo bar. Repot punya tenan ulama kuwi. Mane ya masyarul ulama hadi jannati terus fala tadkhulul jannata hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga leren sik fatasfa'u moko nyafaati sira kabeh. Terus gak dibatasi fa'utitum masyitum. Sing ngaji aku lagi sak meneh enteng. Fa'utitum masyitum. Wis ke nyafaati sapa sing mbok karepno. Pemene sing ngutangi eling terus nih. Wa usaffiukum fi man istasfa'tum lah. Pokoke sing njuk syafaat kowe tak kekno bebas. Ngendikane pangeran li uriya ibadi karomatakum wa manzilatakum. Memang aku kepengin nunjukno ning wong akeh. Nak posisi ulama ancen beda, terhormat sekali dewe Allah li uri supaya ningalno ingsun. Ibadi ing propro kawula ingsun karomatakum wa manzilatakum. Saya ingin menunjukkan ke mereka bahwa ulama memang spesial.
Sehingga ra sekedar mlebu swarga tapi nyafaati orang-orang sing diinginkan. Jadi gak ono batese nek teng riwayat iki. Kadang kan ya tapi ya mau sing kelasé mau 10, 20, tapi nek sing kelas papan atas iku pokoke fauti itu masyitum, fauti itu masyitum. Wa usaffiukum fiman istasfa'tum lah. Kondang tenan ya. Nah, tapi nek orang ngutangi rawan lali. Nah ngutangi rawan ribet. Wis kayak karek milah kowe. Milah eling ta ora? Nah eling yang ngutangi, tapi ulama aja gelem utang malah lara kabeh. Wae mulai badhe ngaji niki pokoke goleki sing kira-kira jamaah saleh utangi. Dongan ora iso napa? Nyaur. Tapi wong ra pengen nyaur iku ora saleh. Ya pokoke pikir dhewe, kuwi jelas ana kitabe. Terus qala Malik falamma asbahar rajulu hadatsa bi hadzal hadis ahlal ilmi wa antasara khabaru bil Madinah. Sekolah Malik hadis itu terkenal sak Madinah. Ini Imam Malik mbajel sampeyan nih. Setelah peristiwa ini terkenal karena bil Madinati aqwamu da'u ma'ana fi talabil ilmi summa kaffu. Dhisik kancaku ngaji ku ya akeh bareng rodok tuwek terus leren. Hatta sami'u hadzal hadis. Terus do dengar hadis falaqat faja'u ilaihi wa akhadhu bil jid. Dhisik kancaku ngaji ku akeh wis do males leren. Bareng krungu peristiwa iki langsung do ngaji meneh. Ayo malah kita wacana sampean ben do ngaji meneh. Dadi wong Medina ku ya ana bosen barang. Dadi mulane bosen ku biasa. Ngaji prei, ngaji prei. Lah wong Imam Malik sabalane wae ngono meneh kowe ngono. Mulane biasa ae dadi kiai koyo kula. Lagi bosen ya ben ra ngaji, engko ra kumat meneh. Ngaji meneh. Engko ilang meneh, engko ya ngaji meneh. Ora usah mbok pikir ngono wis ben. Yes. Jadi kana bil Madinati aqwamun bada'u ma'ana fi talabil ilm summa kafu. Banyak di Madinah orang nyari ilmu bareng aku terus leren hatta sami'u hadzal hadis. Bareng krungu falaqat raja'u ilaihi. Saiki do balik ngaji wa akhadhu bil jid. Wa hum al yauma min ulama'i baladi. Imam Malik ngendikan masyhur di kalangan para ulama, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Ya saya ulang lagi, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Misalnya kita jadi kiai ora enak, ora gaji tetap, setepak-tepakan, kadang untuk duit, kadang ora. Enak jadi PNS, gajinya tetap. Nanti kita disalahkan Tuhan. Pedagang narkoba itu gajinya juga enggak tetap. Risikonya tinggi, ditangkap polisi, hukumannya mati, itu saja berani. Kowe nyai trimo ngono rawani. Kowe tahajud ka nyeben, bengi-bengi tangi tahajud ka nyeben. Tukang maling ayam bengi-bengi tangi nyolong. Risikonya tinggi ya anyep wani. Jadi nanti kowe di depan Tuhan dimaki-maki, kesalehan kita akan dibandingkan kezaliman. Lan ana wong saleh diutangi dhuwit ora oleh medhit, sampeyan dibandingno. Maling mbek maling utang-utangan, wong saleh ora utang-utangan. Ya memang begitu. Nah itu yang dimaksud ayat intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit karena berjuang demi agama, orang-orang zalim juga sakit karena kezalimannya. Toh mereka berani. Coba jadi kiai bandar narkoba resikonya tinggi mana coba? Resiko jadi bandar narkoba. Antar geng narkoba juga musuhan, takut ditangkap polisi. Jadi kiai paling ngomong hasud sidik-sidik. Paling wong ngrasani. Kiai iso ngene omong tok ora iso nglakoni paling gitu. Padha kiai ini paling hasud. Ya sidik-sidik lah, paling serek. Kalau bandar narkoba gak cocok nembak. Karena rivalitas mereka ekstrim. Sehingga kalau sampean cemen jadi kiai nanti ya diingatkan Allah dibandingkan orang apa? Zalim. Jadi eling-eling ya. Terus semua kesalahan kita, loyalitas kita pada agama nanti dibandingkan orang zalim karena mereka loyal sama pekerjaannya, sama kezalimannya. Yang usum sekarang itu politik nopo identitas. Soalnya batik wong Yogyo, wah batik nasional, berarti orang batik wong Indonesia, anak batik ra wong Indonesia. Jadi batik nopo pakaian nopo nasional. Ya golek hadis nganti ngelu kesunatan ibadah nggo klambi putih. Ora ana kesunatan ibadah nggo klambi nopo? Batik. Tapi nek kowe wong alim ben diarani klambi putih gak wajib, kudu kadang-kadang nganggo batik, nggo nunjukno nek nganggo putih iku. Saya tuh seingat saya belum pernah
ngaji gak pakai baju putih. Karena pikiranku sering ditanya, Gus kowe wong alim ora tau joban. Nak joban koyo wong Arab. Nak batik kesane kok ora sunah Rasul seneng putih, setengah-tengah nganggo hem putih wis sunah Rasul tapi tetep Indonesia. Wis tak pikir nonton. Lah rugen ra mikir nganggo batik. Tapi itu tadi saya masih husnudzon. Jika jadi tren nganggo kelambi hem putih dianggap wajib, harus ada yang pakai batik untuk menunjukkan kalau ndak wajib. Lah mungkin dia termasuk begitu melok. Makome dekne iku wis nglurusno. Itu ndak tahu saya kalau. Oh itu berarti sudah tinggi, kelasnya sudah tinggi. Jadi menurut saya tengah-tengah ya pakai hem putih kalau sholat. Tengah-tengahnya adalah nak jubah terlalu Arab. Nak batik be Nabi ngendikan kesunatane ibadah itu pakai putih. Nganggo mori kok wong mati ya sudah hem, ya sudah tengah-tengah. Menurut saya, sama ndak harus ikut saya. Tapi jika itu dianggap wajib, kadang-kadang jangan pakai putih. Seperti Jabir bin Abdullah itu terang-terangan, sama ndak ceritani. Dulu ketika Jabir bin Abdullah sahabat yang terkenal itu Jabir itu termasuk minas sabiqin al-awwalin itu. Jabir itu sholat di masjid itu bajunya dicopot. Terus sarongan itu dicancang di gulu. Kayak wong kuno-kuno. Sarongan sitok dicancang di gulu. Bawa baju diletakkan di soko masjid. Setelah itu orang tabiin melihat dia secara sinis. Tabiin itu generasi setelah sahabat. Marah-marah ketika dimaki. Masa engkau sahabatnya Nabi sholat bisau bin wahid. Pakai baju satu dicancang bisa. Terus Jabir mulai cerita. Kamu jangan bilang pakai serban itu sunat. Kamu jangan bilang pakai jubah sunat. Bagaimanapun menjadi sunat karena kamu punya. Sehingga kamu bilang sunat karena kamu punya. Dulu kita zaman Rasulullah masih hidup. Kita semua itu tidak punya baju. Punyanya satu. Sehingga Nabi tidak berani mensunatkan pakai baju dua. Kesunatan serban. Karena kita hanya punya pakai baju satu. Kita harus mikir bagaimanapun di antara kesunatan itu karena kita mampu. Setelah tidak mampu tidak ada sunat. Terus Jabir mulai marah-marah termasuk yang diceritakan. Kalau kamu bungkus orang mati gimana? Ya tak bungkus utuh sampai sikil beda sirah ketok. Ya kan ya, nah ini orang mati dibungkus sempurna tuh. Nanti kok pepes itu ya dibungkus terus bariku lagi dibuka raine ya. Ya Mus. Sing mudin-mudin rai ya. Terus Jabir cerita. Cara kowe wajib ta ora jare Jabir? Nggih wajib. Ya wajib mergo iso. Terus dia cerita, dulu Sayyid Hamzah, dulu bapak saya Abdullah Jabir bin Abdullah. Itu saking enggak adanya baju. Itu nak ditutup sirai mbek sarong, mboten kafan. Iku ketok sikile. Nak ditutup sikile ketok sirai. Akhire do matur Kanjeng Nabi kon nutupi sirah waj'al ala rijlihi shay'an min idkhirin. Akhire sing sikile ditutup suket. Saking gak anane baju. Kowe saiki Islam wis jaya kecangkeman sithik-sithik muni sunat wis dimaki-maki mbek Jabir. Wis meneng jar. Terus terakhir ngendikan ngene, aku nglakoni iki liyaronil ahmak misluk, pancen tak jarak aku salat ngene iki bento-bento kowe ben roh. Nak dhisik sejarah Islam ngene iki ya. Liyaroni al ahmak misluk, ahmak ku bento sing level tinggi, medium men. Itu ulama betul ya begitu. Saiki wong Islam jog tuku kurma gampang, sithik-sithik buka nganggo kurma, sunah Rasul mergo nganggo kurma. Ya perkarane ke kelar tuku, zaman kene Gunung Kidul melarat nganggo apa? Aneh-aneh iku. Makanya di fikih jelas, nek iso kurma, nek iso asal manis, nek iso asal gak nyolong titik wis. Kok cek repote hukum. Bagaimanapun kowe kecangkeman muni sunan mergo mampu. Zaman kira mampu ora muni ngono padahal hukum iku wis dhisik-dhisik. Hukum itu baru apa sudah kemarin-kemarin? Wis meneng ae. Kula ge sering, ngger kula kan kiai, ngger but poso sering sowan kathah. Kadang sing sowan luwih mlete timbang kula. Gus kurma Gus, nggo apa? Nggih sunat Gus. Ah sunah mbahmu pangan kowe. Oh kiai mbok warai ra sopan. Aku nak buka aku degan. Wah aneh-aneh ya. Namun ini sunah dia ora usah kecangkeman. Lagi buka kurma pirang tahun, lebih kali tahun Gus. Umur piro? 40 Gus. 38 tahun gak anggo sunah lagi 2 tahun gegere gak karuan. Biasa saja. Dulu Nabi itu ya biasa. Nabi kalau zaman ngendikan yang ngeper sampai 4 kali. Kalau gak mampu ini, kalau gak mampu ini. Nabi kalau ngendikan ya gitu sampai diulang-ulang.
Karena Nabi tahu tidak semua umatnya gampang mendapatkan itu. Misalnya kafaroh puasa 2 bulan nuntut, kalau tidak bisa ngasih makan orang miskin sekian, kalau tidak bisa gini sampai habis. Kulo ma'rufin sedekah, kalau tidak bisa ya Rasulullah firsana satin, sampai ludus gak bisa sikit tamrotin. Kalau gak bisa fabi kalimatin thayyibah, cangkem sing apik. Nek ra iso sementing aja merengut. Terakhir walau bitol qatin apa? Wajin. Itu lama mewarisi sekian kebaikan yang diajarkan Nabi, tidak terus dipatenkan satu ngel-ngel wong akeh. Kono apa ngekeki kurma kok khutbah bareng sumpah. Wes pangan dhewe entekno. Ya ana sing sabar, wis kula tobat wis mun mboten ngomong-ngomong ngono ya. Ya biasa saja kalau ingin sunnah biasa saja. Dawe Nabi wal qasda tabluhu. Kamu itu yang biasa saja. Biasa itu ya standar saja. Ya biasa. Jadi Nabi dulu kalau melakukan sunnah itu biasa. Sunnatun sanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sunnah yang dilakukan Nabi. Tapi di luar yang azimah. Azimah itu yang wajib atau fardhu ain itu sahabat biasa. Karena bagaimanapun kita bisa begini karena mampu. Seperti Jabir tadi. Orang bisa sholat pakai serban, pakai jubah karena mampu. Zaman Nabi awal Islam. Sama lihat Bilal. Ada nak belodor gitu tuh. Sama lihat film Umar atau film-film Bilal. Itu memang nyata dulu itu la yajidu ahaduna illa thawban wahidan. Enggak ada yang kecuali punya baju apa? Sama dulu film-film, mulai versi seneng kitab sampai versi film itu sama. Bilal nak adzan ya blodor. Ora adzan di blodor gak sopan. Oh memang ya duwene klambi mok sitok iku. Delok ceritane Sa'labah bar salat salam langsung melayu. Berkali-kali yang bersalam melayu. Jebule apa genta kae. Ya salah bang bersolat ora witir mlayu kenapa? Saya takoki ya Rasulullah, takoki Nabi. Salah bah kata sahabat-sahabat kowe nak salat bar mulai langsung mlayu. Ya Rasulullah, kambi kula namung setunggal, istri saya di rumah aja utuh. Iku saking ndak adanya baju. Oh, saiki nang sunatno kon. Ya begitu. Makanya ketika Sayyidina Umar idza ausa Allah fa ausiu. Nanti kalau sudah jembar ya jembar. Nak lagi ruwet ya ruwet. Ya sudah biasa saja. Paham ya? Jadi kalau suwun misalnya malah yudroku kulu, la yudroku nopo kulu. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Jadi misalnya kita tidak bisa jubahan, tidak bisa serbanan mergo ora wong Arab. Supaya saya ndak keriting jubahan kok tonggo ya guyu. Paham nggih? Wah aneh ngono. Kemudian ana ora kaji kok jubahan malah digugat wong akeh. Ya sudah pakai hem putih saja. Yang penting dua semangat sunnah putihnya misalnya. Ya tengah-tengah gitu. Tapi kalau kira-kira dianggap wajib ya kan ganti badik kayak Ruhin itu. Itu makomnya sudah itu tadi sudah tinggi sekali. Ya Nabi itu kan misalnya Nabi nyifati rambut yang baik itu yang lurus ngombak gitu. Sifatnya Dajjal itu keriting. Tapi yang keriting ya enggak apa-apa. Bukan berarti wah keriting mirip Dajjal janda gitu. Ya itu kan Allah menunjukkan kekuasaan. Nanti kalau Allah bikin lurus semua dikira enggak mampu bikin yang keriting ya sudah dibikinlah yang keriting. Ya sudah gitu biasa saja buatan berlebihan. Paham gitu. Jadi Nabi itu kalau ngendikan seingat saya ini hafal banyak hadis. Kalau ngendikan tuh sampai berkali-kali. Itu tadi mulai kalau sedekah pakai ini, kalau ndak mau sampai mulai firsana satin sambil wedhus ijek larang walau bisiki tamro separone kurma masih kadang ndak mampu fabi kalimatin thayyibah enggak mampu lagi ya soalnya tasaddaku walau bitol qati wajin sedekahlah meskipun dengan ceria. Itu sirinya kenapa saya ngaji guyon karena paling ndak ceria itu happy. Coba kalau saya ngaji merengut meneng terus ketok nyesal terus sing ngaji kan mikir Gus Bak kurang apa kita ngaji ku ana sing kurang. Oh, terus yang kedunya nafsir wah paling kurang sangune. Wah jadi repot. Mulane kula ngeten wis tak pikir, mangsa ora tak pikir. Guyon kula mek sampean nangis mbon ndi ganjaran akeh ndi. Mergo guyon kula bi ilmen nangis sampean mikir utang. Jadi terakhir sedekah talqati wajhin, wajah yang ceria, yang happy. Kowe iki happy kan yo seneng, paling gak mikir nasibe kan. Kiai ku happy benes. Jajal misalnya kayak di kiai kok Rugen sumpeng maca kukar-kukur bariku anop bariku kukur-kukur meneh kan wong mikir wayahe tanggale bayar apa piye kredite waduh apa wayahe ditarik sepeda motor kan orang terus menafsirkan macam-macam sing elek sing wong alim le nafsiri paling terkipe ra iso wah paling elek ya nek wong alim kan ana ukur-ukur mesti nek sing suudon kan paling macane bingung terkipe ngono. Ya macam-macam lah sesuai asumsi napa.
Jadi kula suwun lah sama nak dadi kiai nak ra iso sedekah macamnya terakhir itu ceria. Mergo Nabi ngendikane terakhir tasaddaku walau bitol qoti wajhin. Bersedekahlah meskipun dengan keceriaan napa muka atau wajah. Namun kalau itu Nabi diulang-ulang. Jadi kalau ngendikan tuh diulang-ulang. Sekarang tuh orang mau mendorong sunnah Rasul itu satu. Ya berat bagi yang nggak bisa melakukan itu apa? Yang nggak bisa melakukan itu apa? Berat. Jadi dibacalah hadis itu dibaca utuh. Ya bukan kita apa ya mau sekolah kepingine kabeh umat Nabi itu happy. Mergo selama itu tidak maksiat berarti anut ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma khuyira Rasulullah baina amrayni ilakhtara aisaruhuma malam yakun isman. Rasulullah itu tidak pernah disuruh milih dua hal yang berbeda kecuali milih yang paling gampang. Asal itu tidak barang dosa. Itu hadis muttafaq alaih. Ma khuyira Rasulullah baina amrayni ilakhtara napa aisaruhuma malam yakun napa isman. Jadi Nabi itu tidak disuruh milih dua hal, mesti milih yang paling gampang asal tidak nopo dosa. Makanya Nabi kalau ditanya, ya Rasulullah sampean nanti tawaf pakai unta apa ndak? Kesel ndi? Nggak kesel melaku, ya naik unta saja. Makanya Nabi kalau tawaf dulu pakai apa? Unta. Terus saya mulai Arab Saudi pakai MRT berkoordinasi Nabi unta, terus saya nganggo nopo? Kereta lingkar. Sekarang baru diperdebatkan. Cek kurang ajar itu sebenarnya no tamu spesial, misalnya pejabat negara sebenarnya atau tawaf numpak kereta muter. Diarani rasah dhisik Nabi numpak unta, diarani sah cek kurang ajar ning dhuwur. Terus sampai angop-angop terus tawaf. Sampeyan muni sah ta ora ya, jujur. Muni rasah Nabi dhisik tawaf. Ngagem unta muni sah kok kurang ajar. Wah, misalnya numpak kereta asenan anggap sithik-sithik sebeng 7. Kurang ajar juga. Saat ini lebih diperdebatkan, tapi ya mbak, saya bakas ngono, ben ngerti hukum sampean, ben ron kiai ku bingung, ulama yo mikir hukum, iku ketok ceria kalau sampean ora bingung ora ceria. Fa aba mongko mo sapa aksarun nasi sapa akeh manusa mo ila kufuron kecuali ngafirin nikmate Allah juhudan tegese ingkar nikmati maring nikmat haitsu qalu sekirane ngucap sapa kufar mutir nabi nawi kada mutir nadien kaeringi udan kita binawi kada sebab posisi bintang sing ngene iki walau syi'na la ba'atsna fi kulli qaryatin nadhira walau syi'na umpama ngersakno ingsun Allah la ba'atsna yektine nugasno ingsun to ngutus ingsun fi kulli qaryatin ing dalam saben-saben daerah desa nadhiron ing wong sing ngelingno. Umpama wong ngersakno kabeh desa yo nabi, tapi kok kakek nabi malah repot kan. Yukhawifu kang ngekeki peringatan sapa nabi ahlaha ing penduduk Korea. Walakin ba'asnaka tetapi ning ngutus ingsun ka ing sira Muhammad ila ahli qura maring kabeh penduduk kuliah sekabehane ahli qura nadhiron khalidati nadhir khalidati nabi liya'zuma supaya gedhe apa ajruka ganjaran sira. Tapi kabeh nabi niku nggih pokoke Allah mampu mawon tiap desa dikai nabi, tapi Allah ndak melakukan itu, cukup nabi sitok. Terus kabeh iki anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ana guyonan wong Arab mek wong Jawa apik endi? Apik wong Jawa aja. Ke wong Arab iku cara obat iku dosis tinggi, mulane dikirimi Nabi. Wong Jawa cukup mudin, cukup kiai wis Islam. Dadi rapati salah lah. Penyakitnya ringan, jadi diobati kiai iku wis dadi iman. Nah wong Arab kudu napa? Nabi. Berarti penyakit berat mek ringan apik endi? Apik ringan, lan jare kiai Jawa kita apik wong Jawa Gus wong Arab. Mergo ora butuh napa? Nabi, berarti dosisnya kan kecil ya, rendah. Sauni-uni wis. Wong bingung, ngono kok omongane wong napa? Bingung. Lha opo nganalisis ngono barang. Ya wong nganggur iku repot terus. Fala tutik mongko aja nurut sira al kafirina ing pira-pira wong kafir fi hawahum ing dalam hawa nafsune kafirin. Dadi ki aja anut wong kafir ning menyangkut hawa nafsu. Tapi nek menyangkut kebaikan wong kafir sing kita kadang kalah baik dalam hal sosial, ya malah Allah kadang melehno kita mergo kok kalah mbek wong kafir. Nggih misale ngeten nggih, makanya Imam Suyuti nafsiri fala tutil kafirin ai fi hawahum. Dalam hal yang bersifat hawa napa? Nafsu. Misalnya begini, saya contohkan, Allah melehno wong mukmin. Ada sahabat ketika perang itu tangannya terputus, kakinya juga terputus. Terus matur Rasulullah, ya Rasulullah gara-gara perang derekno engkau, saya tangannya putus, kaki saya putus. Ternyata tidak diapresiasi sama Allah, malah disalahkan.
Gini kok Allah terus nurono ayat iyam saskum korhun faqad masal qoma korhum mislu. Jika Anda luka karena perang, orang kafir pun luka. Wong kafir wong gento wae wani luka demi kekafiran, kok kuwe wong Islam jare demi Allah ora wani luka. Jika masyhur di kalangan para ulama, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Ya saya ulang lagi, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Misalnya kita jadi kiai ora enak, ora gaji tetap, setepak-tepakan, kadang untuk duit, kadang ora. Enak jadi PNS, gajinya tetap. Nanti kita disalahkan Tuhan. Pedagang narkoba itu gajinya juga enggak tetap. Risikonya tinggi, ditangkap polisi, hukumannya mati, itu saja berani. Kowe nyai trimo ngono ra wani. Kowe tahajud kanyeben, bengi-bengi tangi tahajud kanyeben. Tukang maling ayam bengi-bengi tangi nyolong. Risikonya tinggi ya anyep wani. Jadi nanti kowe di depan Tuhan dimaki-maki, kesalehan kita akan dibandingkan kezaliman. Lan ana wong saleh diutangi dhuwit ora oleh medhit, sebenarnya dibandingno. Maling mbek maling utang-utangan, wong saleh ora utang-utangan. Ya memang begitu. Nah itu yang dimaksud ayat intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit karena berjuang demi agama, orang-orang zalim juga sakit karena kezalimannya. Toh mereka berani. Coba jadi kiai bandar narkoba resikonya tinggi mana coba? Resiko jadi bandar narkoba. Antar geng narkoba juga musuhan, takut ditangkap polisi. Jadi kiai paling ono hasud sithik-sithik. Paling wong ngrasani. Kiai iso ngene omong tok ora iso nglakoni paling gitu. Padha kiai ini paling hasud. Ya sithik-sithik lah, paling serek. Kalau bandar narkoba gak cocok nembak. Karena rivalitas mereka ekstrim. Sehingga kalau sampean cemen jadi kiai nanti ya diingatkan Allah dibandingkan orang apa? Zalim. Jadi eling-eling ya. Terus semua kesalian kita, loyalitas kita pada agama nanti dibandingkan orang zalim karena mereka loyal sama pekerjaannya, sama kezalimannya. Enggak terus preman-preman nak belani kanca wani mati. Kadang kiai santri belani kiai ini rapati wani mati. Wis repot preman-preman nak tobat wis repot. Kula nu rada nyesal mek tobaté preman. Nak ana preman teng perapatan tobat. Niku terus ning masjid, men itikaf terus mbek wong sopan. Niku ora pas sajane. Nak tobat itu tetep ning perapatan, sing dhisik ganggu wong disingkirno. Jadi ku tobat tenan sehingga dhisik perapatan sing gawat dadi gak gawat. Mergo sing preman gawat diganti preman sing lunak. Ora terus ning masjid ya sing iki tetep diganti generasine ngono. Mestine maksudnya mesti ora kok terus elek mboten mestine tobaté ngoten niku. Sayyidina Umar itu dulu itu menakut-nakuti orang Islam. Angger ana ndekne wong Islam wedi kabeh. Terus Abu Bakar ya wedi kabeh wedi. Suatu saat Rasulullah mlaku-mlaku ngerti Umar gulut ning ukat, menangan. Kata Rasulullah andekan yang Islam itu hebat Islam. Hanya Rasulullah berdoa wa ma'izal Islam fi Umar. Akhirnya Umar masuk Islam. Hari Kamis masuk Islamnya. Wis kira tau mikir to sak dinane niku lho sak dinane dongane Kamis masuk Islam Jumat. Ning omahe adike ning gone IP-ne. Mergo diwacana Quran surat Toha. Barang Islam metuki Nabi, mohon walhasil bar Islam teng Zaid bin Arqam ning mbene Nabi terus langsung marani omahe Abu Jahal ora terus ning masjid menenge mboten langsung marani Abu Jahal. Angger ki ganggu Nabi tak pateni. Bariku marani Abu Jahal. Aku saiki wis Islam iki ganggu Nabi tak pateni. Gentenan wong kafir sing delik. Paham nggih? Jadi enak lho maksudnya. Lah misalnya terus Umar dadi sopan santun terus ketemu wong dilo, ketemu Abu Lahab monggo derek akhir. Wah. Kacau. Artinya enggak ada perubahan kan kalau gitu. Lan Ruhin mantan preman mboten kok tobaté ning kene ora roh kok. Mboten harus kiai dene. Mestine ngoten. Makanya Wahsy itu yang bunuh Sayyid siapa? Hamzah. Karena dia disuruh Hindun itu istrinya Abi Sufyan itu. Itu setelah membunuh Sayyid Hamzah dan dia Islam. Dan Nabi tidak siap melihat wajah Wahsy. Sumpahnya Wahsy apa? Saya bersumpah akan membunuh orang paling dibenci Rasulullah. Sebagaimana saya pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah. Terus tobatnya dia mateni Musailamah al-Kadzab. Wong sing ngaku Nabi ngarang Quran. Itu tuh sing mateni sinten? Wahsy. Jadi Wahsy sebagaimana aku pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah, tobat saya membunuh orang paling dibenci Rasulullah.
Lah misalnya terus wasi tobat, terus sampean nyapu masjid, terus gak duwe selera tarung. Zaman kafir tarungnya tenanan, bareng Islam menyapu masjid. Bariku ngiseni jedinge terus bareng jak perang wedi wae repot. Ya niku ide kula tapi ora kudu lakoni. Mau cerita ilmu, sampeyan ora kudu nglakoni. Ya tunggale wong preman brah-brah. Blojo narkoba entek akeh dilakoni, nggo judi diakoni. Sewengi orang preman itu kalau judi 2 juta 3 juta loh. Bareng tobat ngeboni masjid 10.000. Padahal donyane jek akeh. Mestine tobat yo. Saya zaman judi semalam 3 juta. Sekarang kalau pengajian atau ke masjid semalam 3 juta 100 lah minimal diluwei. Ora malah pas tobat nglebokno amplop masjid yo. 10.000, kadang 2.000. Repot-repot. Tapi ya apik tobat, mesti cerita. Ndak begitu, mestinya berbanding. Paham nek sampean takok tobat itu cara ulama nggih ngoten niku berbanding. Mulane riyen Khalid bin Walid itu jadi panglima perang Islam itu. Saya masih ingat makalahnya Khalid bin Walid, fakama anni aktsartul qatla fi kufri aktsartul qatla fi Islam. Dulu ketika saya kafir adalah sangat banyak membunuh orang Islam. Perang Uhud kalah itu karena panglima orang kafir adalah Khalid. Dia cakap sekali dalam ngatur strategi perang. So Khalid itu utek elek kan, pikirane ala sahabat yang menuso ruhin es kayak wong wedok ambek apa jenenge ghanimah mesti medun. Sahabat ora kabeh kaya aku kan ono kaya kue barang macam-macam. Gunung Uhud itu dhuwure mok sak musolane iki Jamira Gunung Uhud kaya Merapi niku mboten. Nah kalau Merapi amanah ning dhuwur tetep ra kenek, meleyang to. Jadi Gunung Uhud itu dhuwure sak musolani mbok dhuwur pundi. Wong kula nate mriko bolak-balik kan nggak bisa urung tahu. Kula kaya wong India dadi melok itikaf teng Gunung lho Uhud. Mbok piye dalile mbok ya ora roh. Lah itu Khalid bin Walid pinter, dia ketika kalah itu muter ke belakang terus ghanimah itu dilepas. Ya dulu itu dalam perang dulu tuh ghanimah itu kan perempuan sama apa? Ya sama barang-barang itu. Ketika dilepas itu dianggap sudah mengaku kalah. Ada sahabat yang kok ruhin itu udah akabir sahabat, ada sahabat papan atas, sahabat yang seperti itulah. Sahabat kebanyakan turun ternyata Khalid itu muter terus naik dari belakang. Pas sahabat turun, dia naik dari apa? Yo penak karek mana iko dhuwur, itu akhirnya kalah. Itu ya gara-gara strategi ini Khalid bin Walid. Nah terus dia bersumpah, saya bersumpah semua kecerdasan saya, semua kecanggihan saya akan saya gunakan untuk membela Islam. Nuklimake itu di perang Tabuk, di perang Yarmouk, di perang Tabuk. Itu di panglimani siapa saja yang ditunjuk Nabi itu kalah. Termasuk Ja'far bin Abi Thalib itu padahal panglima yang ditunjuk Nabi. Usamah ya kalah. Abdullah ya kalah. Semua yang ditunjuk Nabi itu mati semua. Akhirnya panglima diambil siapa? Khalid. Taruh saja gini strateginya. Anggap saja Arab itu padang pasir. Tidak sampean biar tahu bahwa orang soleh yang cerdas itu banyak. Jangan kira soleh itu tidak butuh kecerdasan, butuh. Arab itu kan padang pasir. Mau jelas gini gambarannya apa? Padang pasir. Itu kalau perang itu kan taruh saja orang Islam itu 3.000 musuhnya 10.000. Memang kejadiannya gitu 3.000 musuh 10.000. Itu kan berbanding berapa itu? 30 ya? 1 banding 3 ya? Nah itu dulu pasukan-pasukan Islam dulu itu sama-sama seperti soft sholat. Jadi memanjang. Ya akhirnya perang itu kelihatan sekali mana yang sedikit, mana yang banyak. Habis Khalid strateginya dirubah. 100 orang di depan, anggap saja gitu. Pokoknya tak kayak gambaran coro Jawa paling gampang. Lagi maca kitabnya malah bingung loh. 100 pasukan kuda yang di depan itu disuruh negarkan kuda, disebut fal mughirati subha itu. Yang itu wal adiyati napa? Dobha fal mughirati subha itu. Jadi pokoknya anggap seperti itu. Fal muriyati apa? Qadha itu. Kuda yang 100 di depan disuruh menegarkan. Pokoknya kon gerak sehingga debu itu banyak bertebangan. Terus pasukan yang 3.000 itu disuruh memanjang sepanjang-panjangnya. Karena di depan ini ada tegaran kuda tadi, orang kafir yang di sana itu melihatnya ada bantuan datang baru. Wih, pasukan Islam teko wakeh, panjang lagi. Dikira jumlahnya itu sampai 50.000 lebih. Paham sih kalau maksudnya?
Jika wong kafir melayu perkara ini tidak mungkin kita tandingi. Orang Islam dapat bantuan baru. Padahal ya wonge podo. Mau bari setok dirubah. Nah misalnya sing mimpin Mustafa sembah jare mati ya sahid, mati kabeh wong Islam. Nah itu artinya dia masih ingat betul. Saya dulu pernah menggunakan kecerdasan yang sama untuk mengalahkan umat Islam. Saya bersumpah kecerdasan yang sama akan saya gunakan untuk memenangkan Islam. Coba bayang nonton ning padang pasir 3.000 orang, yang 100 di depan negarno kuda supaya pandangan tidak begitu jelas. Terus yang belakangnya memanjang dari jauh kan kelihatan pasukan dapat bantuan baru. Padahal ya orangnya sama. Akhirnya orang kafir merasa wah nggak imbang. Kita ada imbang karena orang Islam dapat bantuan. Terus menang perang itu. Lah itu tobat bener gitu loh. Orang kok pas kafir cerdas, buareng Islam tobat nyapu masjid. Sebarigus ngaji ngantuk. Padahal zaman kafir cerdas, memperdayakan ekonomi nganti sugih bergeder. Bareng Islam terus dunia nentek melarat, terus nyapu masjid, sebariku sholat qobliyah ba'diyah mulai, nggak poso sunat. Ya tidak apa-apa itu, tapi sugih tetap. Kok zaman kafir sugih, zaman Islam kere, mestinya zaman Islam ya sugih, terus kecerdasan dan hartanya untuk liizatil Islam wal muslimin. Mestinya, tapi ya nggak apa-apa kalau ada tobat model gitu ya tidak apa-apa. Ojo terus dari Gus Pak ngene ku elek ya ora ana jenenge tobat mesti apik, tapi enggak fair gitu loh. Maksud zaman nakal serius, zaman tobat sekenanya itu kan fala tuti mongko joto at sira al kafirin ing pira-pira kafir fi hawahum ing dalem selera hawa nafsune wong kafir. Wajahidhum lan merangi sira hum ing kufar. Merangi maksudnya berjuang bihi kelawan Quran. Maksudnya hujjah. Uang iku nak merangi wong kafir nganggo Quran, ndak mesti perang iku nganggo pedang. Niki jelas kita bire ke wajah hidum bihi ebil Quran. Maksudnya perang nganggo Quran itu kita melatih argumentasi atau hujah yang dengan hujah itu jelas-jelas ketok bener agama napa Islam. Wajah lan merangi sira hum ing kufar bi iklan Quran ayat Quran itu Quran jihad dan kelawan perang atau kelawan jihad, kelawan berjuang kabiran kang gede. Wa wa ta'ala wa alladzi zat maraja ingkang lepas sapa Allah al-bahraini ing dua laut. Arsalat sing lepas sapa ta'ala huma ing al-bahraini mutajawiraini hale berdampingan. Hadza utawi iki ku adbun iku banyu sing banget segere, banget manise, banget segere. Furatun tur enak diombe, sadidul udzubati tekse banget manise. Iki kuno nak manane mudah diminum. Wa hadza utawi iki ku milkhun iku banyu asin, ujajun tur banget paite. Syadidul muluhah tegese banget paite. Tapi wasemono sungai sing gampang diminum. Misalnya sungai Komerapi sing napa gampang diminum maksudnya mboten pahit. Ketemu laut sing banget paite, meskipun banget asine, apa hakikate gawe wajah alalan gawe sapa Allah taala bainahuma antarane banyu sing napa tawar lan banyu sing asin, Allah gawe barzakhon ing pemisah, hajizan tekse pemisah. Kita ndak tahu pemisahnya piye, pokoke akeh sing cerita banyak di tengah laut itu air napa tawar. Layah tali itu ora campur apa hadu masalah sijine banyu asin dan banyu tawar bil akhir iklan sing liya. Mergo wonten apa hajiz, wonten apa hajiz, ana pembatas. Wa hijron lan tegese pembatas, mahjuron kang iso nglindungi. Esitron tegese tutup. Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.